Sugeng siang Bapak Ibu Guru kalian rencang-rencang sedanten. Nepangaken kula Alma Aditya saking kelas kalih welas PS kalih nomor absen sekawan. Kula badhe ngaturaken ujian praktik basa Jawi inggih menika maos cariyos pengalaman kanthi irah-irahan mudik Palembang. Sumangga dipun semak jangkeping cariyos menika. Sekawan taun kepengker, Bapak lan Ibu ngajak kula kalian rai bidal mudik wonten Palembang. Wekdal sak manten sekolah nembe prei amargi riyaya Idul Fitri. Dados kula sak keluarga bidal Palembang kangge mudik ngrayakaken sareng keluarga Bapak ingkang wonten mrika. Kula sak keluarga bidal ngangge mobil, ngliwati sepalih Pulau Jawa, nyebrangi segara ngangge kapal feri ngantos Pulau Sumatera, lajeng nerusaken lampah wonten Palembang ngangge mobil malih. Betah wekdal kinten-kinten 3 dinten, kalih wengi ngantos dalemipun simbah. Saksampunipun dalemipun simbah putri, kula wengi pinanggih kalian sederek-sederek Bapak kalian sepupu-sepupu sedanten. Ati rumaos bingah amargi sampun dangu boten kepanggih. Saksampunipun pinten-pinten dinten wonten mrika, kula rumaos jeleh amargi wonten ing celak dalemipun simbah putri boten wonten panggenan kangge rekreasi. Namung wonten mall kaliyan pertokoan kados wonten ing Jogja. Ingkang saged nglipur manah inggih menika dolan-dolan wonten ing warung makan khas Palembang. Istilah jaman sakmenika kasebat wisata kuliner. Wonten pempek, dhaharan utawi jajanan khas Palembang. Ugi martabak har ingkang dados karemenan kula. Menawi pempek ingkang eco wonten Jogja sampun kathah. Ananging menawi martabak har jeh namung wonten ing Palembang menika. Saklawasipun wonten ing Palembang, kula marem-maremaken kanggenipun jajan maneka werna jajanan khas ingkang wonten mrika. Boten kesupen Bapak ugi ngajak mlampah-mlampah wonten ing Wat Ampera. Pemandanganipun sae sanget ing wayah sonten. Wonten pinten-pinten kapal lan bebakulan ing kiwa tengen mrika. Ananging boten saged dangu-dangu amargi sansaya dalu anginipun sansaya banter lan adhem. Boten kraos wekdal prenan sampun meh rampung. Kula sak keluarga siap-siap wangsul dhateng Yogyakarta. Mekaten cariyos menika matur nuwun.